Bismillah mimiti muji yo mas. Anye botas maning Gusti, mugi Gusti manang tayungan. Nang tayungan kula separakan seni tarlik nirwana mandala geningan ma nyuwun agung ning pangapura. Samudaya kelepatan, samudaya kesawonan, pamugi kresang maklum, pamugi ma, pamugi kresang maklum. Maklum kula manusia biasa panggonane luput lan salah. Nyuwun agung ing pangapura, nyuwun agung, nyuwun agung ing pangapura. Bakal sirna geningan mah, bakal sirna. Ayah nanti terus. Sulingan maning sulingan, suling seket kari sanga, kelingan mah maning keling. Bulang awangi beli kejagan mambu nih, wasi beli suwaya tukang kendang lang awangi nih aku sih, mambu nih enak banget, wis karuan canak kare pada suker kabi, menggawe sing awit esuk waya mene durung pragat pragat, lah ilah kare wong beli duit aku kayang kene temen nuripi aku ya, gila gila temen aku sih, sing aran lembing, di mana mana ada lembing. Wasi gila-gila. Nang, sebab apa kan? Maling. Awas maling kecantik maling. Maling kecantik maling. Maling kecantik awas.
Maling. Maling. Ana maling. Maling, ana maling. Malingnya ku kena, Den, kena, Den. Ana maling ya kena, wah. Kena. Iya. Nganggo klambi apa, Den, sira weruku? Nganggo klambi remi. Klambi remi? Iya. Tuli nganggo sarungnya, sarung apa? Nganggo ne sarungnya biru janda. Usi ana janda. Ya karuan. Nganggo cotom blidin, peci-peci. Nganggo cotom, peci. Warnane blewuk. Blewuk. Sira ku ngarani reang wedan soak stres. Stres. Ribut bae sira memana. Bar. Nun. Yang daun dongol maling ya bar. Alhamdulillah nang dongol. Aku selawas-selawas ditemu karo gaberku. Ngrungu-ngrungu gaberku. Di anu ning polisi jana masalah jemaune ku. Sumpen ngrungu jare sapa sih Din? Jare batur kita mah. Salah kuno, Din. Oh, kuno. Kesalahan, kabar kecandak ning bapak polisi, mah. Iya, Ningan. Seburu area aku nyong gaber gorlok makanan mengenin, iya, wah. Oh, rakitan, mah. Iya, Ningan. Hah? Sini candak kusirak. Sing rambutnya putih, kabeh. Iya, Ningan. Gila. Punang sehat baik bocah emak Din. Ya aku ngomong sakit-sakit ya sehat baik. Jamune apa sih aku? Jamune anu gun bang, berenuk. Ngangkone jamu ya buah berenuk bocah kenku. Iya. Ada anu gaber, iya. Itu mah jamu apa baik. Jamu ya apa baik ini. Lamun jamu bisa mulur, bisa beli. Ya anak jamu. Ber, hari buntung bakono jamu kok awet cilik. Beli gede-gede mulai ke cilik baik. Awet mulai gak kebawang cilik mah. Iya nih man. Kun mana ngangku sepatu seranai pokel kelambine ireng. Pada kepada blok temen. Aduh nang alhamdulillah ketemu man karo wong desa Tugdana ya Din. Iya rancak kali ya wak. Iya ku alhamdulillah nang sakin wong desa kena ku nangkus pada kemajuan Din. Bisa na kemajuan wak. Sakin kenang wong sing usaha sikake pada wong wadon ora Din. Oh iya ningan. Ana sing ning Taiwan. Oh iya ya wak. Ana sing ning Abu Dhabi. Ana ya wak. Ana sing ning Malaysia. Akeh wak. Pada sukses kabeh Din. Iya ningan. Apa maning ning umay wong gemi ora Din. Wong wadone usaha ning kene wong lanange pada pinter ngejaki duit Din. Ajak arek-arek lawan dedonga ya wak. Sebab wong dedonga. Bener. Gampang dipaidalane ya wak. Dipaidalan rejeki kan sehat Din. Dalan rejeki. Nah betul. Iya nih, maning dalan surmi. Hari dalan surmi si priya nang Din. Iku dalane bedul. Sira mah aran surmi ku iki menang dak mies pada dibakari kabeh Din. Ah yen mau nentas panen ingat wong edan. Iya. Alhamdulillah nangkin manis sing hajatan Bapak Rohmat Ibu Nani. Ya. Ya wis gampang. Mungkin kitanan, apa kitanan ku apa sunatan? Iya dengan sunatan kuno bang. Iya ku. Sing disunati senang abil. Si jemaling karo kenci. Kenci kuno. Sira maring wacak wong edan bocah. Kenci. Iya kenci. Iya ku alhamdulillah nang njelengaken wong hajaan nok yen wong majengan Din. Iya ya wak. Pirang-pirang mana meneh genang apa mamcikane ora Din. Apa sinandur ya maune ya wak. Asale iya, wong solot bergaulan. Wong solot kondangan. Mulane genang akeh batur berkah pada teka kabe alhamdulillah Din. Wong sejen kaya reang ora Din. Riyen isi wak. Ya jarang basane ari reang kan sing awit cilik. Sampai dawuk semene urip kuna ngawula bae ora Din. Siraku ngawula. Ya. Siraku sobut. Yakin Din. Sira aku mau nen dalang dari bodor sakine aku turun banget. Dari tukang dagang tahu sampel loh wong edan. Kunang kanggo nyambung-nyambung urip Din. Oh, konon. Lumayan ora Din kanggo
nyambung ngur karo ngempani anak rabi. Sira masobut kowe ngaulang-ulang sapa sira anak wong edan. Ai, sira ku beli weru-weru tadin. Ya weru-weru dah sira ne daun-daun. Ayo nang ya gampang sing penting mak kita ketemu pada sehat pada warase ora den. Iya iya wah. Iya kaya ngono sing penting manusia sing penting sing sering hiburan din. Oh. Malak mantar kapa wong wong sering gemuyu awet enom din. Iya ningan. Awak kesehat ku sering ketemu karo lembing mulane. Oh, iya kabaran temen ya, Pak. Iya, ya wis ora apa-apa nang ngadat lagi usum. Oh. Sekin kanggo ngibur wong desa Tukdana kabeh, Din. Apa jawab, Pak? Kanggo Bapak Rohman, ai Bapak Rohman. Bapak Rohmat karo Ibu Nani karo ayo sira, ayo. Pedes. Anjingan ya, Pak. Pedes sira, Din. Hitung-hitung cabe bae, Pak. Ambu cabe bobel. Ya Allah cah temenan busung orang mau. Nginung keting uang emang ya. Nginung nang manusia. Oh lo. Pada biar anak bawa rasanya kayak. Buat kita mah pergola sirah kok. Anang lagune Boke bocah benang kanggong ibu bapak tuan oh, rumah. Oh tadi lagunya boke bocah. Iya nang sebabnya. Sudah negara nembang. Kuh kanggong ibu wong Tukdana kabeh. Sebabnya apa jawa boke bocah uwa. Sebab nang ngurusin ning laki ngebakin ning laki din. Lamun lakam boke bocah ya wis urip yang sengsara din separan-paran. Iya harus jembli nurut siwa periwin wak. Iya harus jembli nurut jadi buang din. Oh no. Ya iya jangan angel wong urip mah. Luru maning ya wak. Iya luru maning iya. Sing setia din. Luru maning dibuang maning wak luru maning kan iya wak. Luru maning mah terbirang-birang iya. Wong lahiran. Beli bener maning luru maning wak. Luru wak bayenang setelung desa patang desa memet anak kabib. Ini gak wak ketemen wong wadun ya. Ya wong wadun wong sing lahirannya berpirang-pirang. Iya ya wis ayo wak. Ya nang cok. Iya nang cok. Aduh. Berkah nanti kan apa Bapak Rohmat kah? Ayo. Kanggo Bapak Rohmat, Ibu Nani, kanggo senang disukati, kanggo senang api. Bapak Tuhan.